Karo cakep. Enak apa? Dituku sak ndasin. Loh, ora apa-apa. Mulai aku ndase dikene kono, kowe gawe ndas truk. Nah, apik wi iso dinding. Anak bojone deta Aman saja lu. Ngapain? Mana bojone? Oke. Iya Aman. Soto banter nih. Iya. Aman. Ojo cedek kuping. Aman ya. 3, 2, 1. Tetap sesaran kalian. Guyon makan masuk. Mesti biain keturutan nongati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk bareng-bareng masih bersama Guyon.